Ya pangapunten kula mangke gak iso jamaah ten mriki. Dadi manungsa iki dibagi dados tiga. Siji wong alim, nomor loro abidun wong sing ahli ibadah senajan ta wonge ya ora pinter. Aripun wong sing makrifat. Makrifate wong sing roh jero ne karah lho napa niku? Ngentahi wong-wong iki. Wesi jerene. Telu-telune iki kok kena diarani warasatul anbiya lek netepi syarat. Lek gak netepi syarat gak iso. Siji alim wong alim. Mendapat warisan apa? Kok diarani warasatul anbiya? Warasa akwalan Nabi sallallahu alaihi wasallam ilman wa ta'liman bisarti ikhlasi wa ila kharaja minal wirasatin nabawiyah. Lha. Apa tadi iki? Wong alim-alim kuwi oleh warisan ucapan. Kon ngaji ngecekno santri, ngecekno masyarakat, ngobani tareka kon ngaji ucapan. Ucapane tok wis dadi ilmu, Pak. Bisarti ikhlasi iku sing abot. Tapi lek-lekmu berjuang ikhlas tenang. Wa ila kharaja minal wirasatin nabawiyah. Kok ndak punya rasa keikhlasan? Tetap nantinya dikeluarkan dari golongane warasatul anbiya. Mula cara kitab hikam bener. Okeh wong rumangsane nek nyelengi wis akeh. Boso dipecah berat. Lah kok ra eneki si nih hati-hati Pak awake dhewe. Hati-hati ati wong tareka sing dibina ki ati. Awake dhewe lek sampe gagal tengah dalan, masyaallah. Siji. Sing nomor loro abidan wong sing ahli ibadah. Lek ulama mang oleh warisan ucapan, nek wong ahli ibadah mendapat warisan apa? Abid nih. Warasa af'alahu sallallahu alaihi wasallam min syamihi wa qiyamihi wa mujahadatihi. Abidun oleh warisan perbuatan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min syamihi. Posone sing apik sebab poso iso mlebur dosa. Karo kitab Jawa ini Bukhari diterangne, perkara sing iso mlebur dosa niku Pak. Lah dosa ki enek harian, enek minggon. Yo enek taunan barang lho Pak. Siji sing iso mlebur dosa niki salat. Kok diparil awake dhewe niki mari salat dhuwur. Lah kok geger karo bapakne arek-arek. Dosa ta? Kok gelem salat asar. Insyaallah dosa antara dhuwur karo ngasar niki dihapus karo Allah. Mari salat asar, lah kok gue gerne royoan remot karo bapake karo anake. Bapaknya pengen delok bal-balan, anaknya pengen delok ipin-upin, ibunya pengen delok silite britis. Gulager remote mek sitok banting prop wong samarane sing guyu. Dosa apa dosa? Kok gelem salat maghrib? Dosa antara ngasar karo maghrib di ngapura karo Gusti. Mula salat limang waktu niki iso mlebur dosa harian. Dene awake dhewe niki wis salat kok jek duwe dosa. Enek perkara sing iso mlebur dosa minggon jenenge jum. Katan. Cuma siji lan sijine iso mlebur dosa. Mula sampe wong wedok lho ninggale wajib melok sunat lho. Ya mek wong wedok kuwi ta. Salat dhuwur hukume wajib, tapi lek gelem Jumatan hukume sun. Malah oleh wong wedok tok oleh ninggale wajib melok sunat. Mula wong wedok ora nek geundhe-undhe kok rasane kuwi. Sebabe iso nglebur dosa minggon, dene wis Jumatan kok jek duwe dosa. Enek perkara sing iso nglebur dosa taunan jenenge poso wulan ro. Wa dzambu magfurun. Posone sapa dosane wong sing posone diampura Gusti Allah. Dene wis poso kok jek duwe dosa. Enek perkara sing iso nglebur dosa seumur hidup jenenge al-hajj mabrur, laisa lahu jazaa'un ila jannah. Wong haji niku Pak iso mlebur dosa seumur hidup. Ning wong haji kaya wong lara, Pak. Enek wong lara digonyang nggone puskesmas, digonyang klinik, wong ngerti lek bukake jam 7 jam 6 kok wis teko.
ya ora dibuka gek teko dhisik tengok-tengok nek meneng nek pojokan. Lah sing teko keri langsung teko datar, teko datar, teko datar. Lah pasene 50 sing teko dhisik lah kok gak diceluk demo to. Pak kula iki teko ke tisu lho Pak. Kok gak sampean celuk-celuk. Lho nyene nggih sakit to nggih. Lah mau pendaftar dereng. Lho lah urung daftar, mulo haji iki lek urung daftar ora diceluk, kecok. Ambok pingin kok kaya apa to wes? Kok urung daftar ndak ngarah diceluk. Lah wong saiki kredit motor wani kok, kredit haji kok ora wani. Ya Allah, kudu daftar haji iso mlebur desa seumur hidup niku jenenge haji. Muga-muga awake dhewe aja mati dhisik ning rong roh Mekah Madinah. Allahumma ning yo aja amin tok daftar. Ya Allah. Es. Sing nomor 3. Arifun wong sing makrifat. Oleh warisan apa? Ilmu wal amal wajada lima akhlakul karimah. Wong makrifat niku Pak oleh ilmu tuh diamale tuh dihiasi dengan akhlak. Mula wong iki kejuluk wali, wong ini gak tau ndangak. Wending klu karo kanca api, karo tangga api, niku jenenge oleh warisan. Napa ilmu diamali diyai dengan namanya akhlakul karimah. Mula akhlak niku larang regani. Muga-muga awake dhewe wong toreko ilmu akhwaliyah bukan ilmu akhwaliyah. Mula dadi wong toreko akhlake kudu sing luweh api wis. Siji limang kana ya Allah. Nomor loro syarate wong sing kena digawe uswatun hasanah. Wal yaumal akhir. Aja pengen penak nek donya. Donya iki panggonane kangelan. Kuburan panggonane getun. Akhirat panggonane penak. Nek pengen penak aja urip nek donya. Donya niku mboten panggonane kepenak. Ayo nabi sapa sing penak? Mulai Nabi Adam ya jeplok. Yo sampai pisah karo bojone, mula umate sing jeblos sing pisah karo bojone lah enek ta. Lah iki lagi ben lur artis yo pegatan ae. Keterak corona lho. Ora mek Nabi Adam to, Nabi Ayub loro yo 17 taun. Sampai bojone papa jaluk pegat. Sing sitok garek Nyai Rohmah tok Salihah tenan. Gelem gagahe gantenge, gelem remoke. Mula ning jenengan bojone kok wis rada yaryor diopeni sing tenangan. Aja malah ditinggali ae. Wis bojo wis remo, lah kok malah ditinggali ae. Wah dadi gawe iki. Nabi Yusuf ya dicemplungne sumur, Nabi Yunus ya dimplok. Ayo. Sayyidina Ali wis mantune Kanjeng Nabi lho uripe ra penak. Kek penggane mek bakul banyu. Karo dahar kurma iku mantune Kanjeng Nabi. Lha lek jenenge nyantara kemoh pelangan ya kebiangeten to ya. Lah wong Sayidina Ali mentina bakul banyu karo kurma saktil dahare padahal Kanjeng Nabi nek ngelem mantune ana Madinatul Ilmi wa Aliyun Babwa. Aku iki kota ning alun. Ali iki lawange ku. Lha ngono lho cek diuji melarat. Mendina dahare ngunjuke banyu kurma sitok jenengan dahare sedinten ping pinten mbela oleh wong NU pen telu ra patek mungkin budal sarapan teko kene nggawa pelangan teko omah engko murah neh barasar becek bojone wong NU bengi kenduren jajal pendira pangkat pen telu lho padahal wong ila sedina kuat mangan ping pisan derajate wali lir kadhe sayidina wong lek kuat sedina mangan pindho derajate raja kaya presiden Jokowi wong kok sedina mangan ping telu derajate ora wali du raja ning derajate raja kaya lek ngono awake dhewe derajate apa ngaku sing nrimo masyaallah dadi memang awake dhewe niku serba ujian wal yaumal akhir tapi tak ongan angen pancen bener apa ya wong iki pemenah cedek Gusti Allah ngono prasaku malah kesel wae wong iki cedek Gusti Allah malah kesel
isuk duha mari ngono biatan cek ngaji mari ngono duhuran yuh cek ibu-ibu saman delok mulai isuk utuk-utuk nek di omah sing masak isah-isah umba-umba leren beduk bar beduk cek ane sing nyangkau susia mari ngono enek bosong ngasar bosong mari ngasar isah enek mengkurup dibawuka ini pawon lawe cek pora segoni cek pora iwang wedok